Kalau nadane sepiro, kita belajar dulu bersama-sama. Oke, kita belajar bersama-sama dulu dikit, barang 3 menit ya bos. Nadane Mas Islami sama Mas Zainul supaya semua yang ibu-ibu, yang bapak-bapak yang sebelum belum pernah mendengar, kalimatnya pasti sudah hafal, tapi lagunya kita perbarui terus supaya makin enak. Wong istri suami aja tiap hari harus dandan beda-beda. Ben kaya manten anyar ben ngeten nggih. Sok rokan, sok jilbaban, sok ora nganggo apa-apa ya toh. Sok kenditan, sok jahis, macam-macam lah pokoknya divariasi lah piye carane ngoten. Oke, bismillah. Hasbunallah. Ya, ngeten nggih di nganggo orang nganggo musik sih. Mas Zainul sama Islamianto memberi contoh dulu. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Sudah bisa ikut teriak. Ni'mal maula, ni'mal maula, ni'mal maula, wa ni'man nasir. Ni'mal maula, ni'mal maula, ni'mal maula. Kita sama-sama nanti sekarang biar musik masuk dulu supaya Mama Yu Hayuning Bawono semua ikut berselawat, semua ikut melantunkan asma-asma Allah. Bismillahirrahmanirrahim.
alamin. Sebelum kita masuk ke Rasulullah, ini kan Allah itu kan, ini hasbunallah ini. Cukuplah Allah bagi kita. Tapi bukan hanya soal cukup, bukan hanya cukup konteksnya, tapi bahkan kita mendapat kenikmatan. Jadi kene iki wis gawe sego arep didol ning payu ra payu ki nikmal wakil. Jadi itu terserah keterwakilan kita oleh Allah. Saya kene apik nang Gusti Allah, saya gampang segone dituku wong. Jadi nikmal maula wa nikman nasir. Jadi ini soal njaluk dicukupi Gusti Allah ning langsung ana kenikmatane. Nah, saya kira peradaban kita sekarang ini kan dirusak oleh manusia yang sudah tidak mengerti di mana letaknya nikmat hidup. Jadi rumangsane nikmat ki nek wis duit semene, nek wis dadi iki dadi kae. Nikmat iki ternyata ora mung ning kono ya nikmat ya, ning ora mung ning kono. Ternyata kenikmatan gone oke banget tur oke sing gratis gitu ya. Ini nggak akan saya perpanjang, tapi maknanya kira-kira seperti itu. Termasuk gini, kalau tawakal itu kan artinya nek kene wis gawe wis nandur tekan panen ki ya wis tawakal wis. Kene gari iso njabuti rumpute mbanyone sing bener ngono tok. Ning cukul ora cukul ana homo apa ora ana homo ki kan wis ora iso awake dhewe. Disitulah wilayah tawakal. Ngarso dalem kaping 9 wis kurang piye le nyengkuyung Indonesia ya. Jogja ini sudah meminjami bahkan secara materi begitu banyak sekali kepada Indonesia. Terus iki engko arep dipikul dhuwur dipendem jero karo Republik Indonesia apa ora iso apa ora iki kan urusane 10% dengan keraton dan DIY, 90% dengan Allah. Lah ngoten. Jadi nek kowe nganti piye-piye nang keistimewaan iki nomor 1 urusane orang ning kene lho, ning urusane karo Gusti Allah lho. Sebab Gusti Allah lho niki sing gawe sembarang iki. Terus sing ngekeki hidayah ngarsa dalem songo nyengkuyung Indonesia iki Allah Subhanahu wa taala. Jadi hati-hati lho ya. Iki engko ana rombongan awal Februari nang Jakarta, engko nek tekan Maret kowe isih atimu urung berubah, engko Maret iki ana apa-apa lho ya. Misale ana srengenge terbit, ya ana angin gebes misalnya ngono ya. Pokoke ana apa-apa lho, mesti ana apa-apa to. Gitu ya. Jadi saya kira kita mempersatukan tidak hanya kiri kanan tapi juga atas bawah. Kan keraton iki ngadep ngalor kan ora mung mergo pengen ngadep ngalor nggih Gusti nggih. Ora mung mergo nek kowe lak saananane panggonan njur omahe ngadep nang ndi kuwi sak iso-isone aku lak kere iki. Aning nek keraton iki biyen wis ngadep nang ndi ora mung ngadep ngalor, ora mung urusan lurus dengan Merapi. Ini simetris dengan struktur jagat. Jadi nek kok terus ke bangunan keraton ini munggah, struktur galaksi itu simetris sama struktur keraton. Karena ini Hamengku Buwono, ora Hamengku Merapi, ora Hamengku Ngayogja, Hamengku Buwono itu apa? Al-Aras Al-Azim. Jadi bangunan nenek moyang kita itu pasti bangunan yang menyesuaikan diri dengan struktur sunnatullah, termasuk dengan struktur galaksi. Ora kaya omahku karo omahmu. Gelak saiso-isone le bangun buku genteng we utang arep didep-depke nang ndi. Nek rada sugih sithik iso iki sumur, jeding, sumber air diluruske Ka'bah iso-iso. Ning kowe piye arepan wong isone gawe sumur ning kene kuwi wis jejer WC kok. Kudune sapi tank 5 meter kuwi ora nggo sapi tank, sapi tanke bismillah. Wis ora apa-apa ora mampu. Akhire ning disulap kaya ngono kuwi. Empet-empetan kaya ngono kok. Tujune ngarsa dalem ki nglilake tanah semono ambane dienggo rakyat nggih, Gusti. Aku lek mbayar pira kowe? Dora matur nuwun. Gitu ya. Nah, jadi bismillah, sebelum kita ke Rasulullah, saya ingin mengingatkan, nanti saya mohon ditambahi wawasannya mengenai itu. Iki ngadep ngalor iki ana urusane sebab iki wis terlambat 20.000 tahun. Jadi perubahan magnet utara dan kutub selatan itu setiap 80.000 tahun itu kualik, dan ketika dia bergeser
membalik, disitulah terjadi bencana-bencana besar di dalam sejarah. Nah sekarang ini seharusnya sudah kutub selatan menjadi kutub utara menjadi kutub selatan, karena Prancis di situ dulu itu pernah menjadi kutub selatan. Jadi saiki ada pergeseran kaya ngono kuwi. Ning insya Allah kuat ndi aku takon dhuwur ndi derajate magnet derajate dunya karo menungso. Dhuwur ndi derajate? Dhuwur ndi kuwasane? Dhuwur ndi wibawane? Sing khalifah kutub selatan apa menungso? Sing khalifah ki. Sing khalifatullah ki angin puting beliung apa menungso? Jadi nek khalifah iki menungso berarti menungso dikai potensi dan otoritas untuk juga mengatur alam, betul kan? Ah, wong Jawa pinter tenan kuwi udane ning ngene iki terus bergeser. Cawe doa spiro ning ngene iki terus nyet ngono kae. Biasa kae sido asu-asu kae. Ngono kae ya ta. Ana wong Jawa pinter tenan kuwi. Bahkan sampai saya cerita asal usulnya sandet itu, Bibi percaya ya monggo, ora percaya ya sakarepmu, monggo ya rasa buktekno bener apa ora. Asal usulnya sandet kuwi mergo Gajah Mada, Mahapati Gajah Mada yang adalah sesungguhnya bapaknya Hayam Wuruk. Nah, iki lagi tak buka bengi iki ya. Ku tanggoku gitu ya. Kenapa dia tidak mau jadi raja, cukup jadi Mahapati? Karena yang dia lakukan itu nyengkuyung putrane dhewe. Iki ya angel dibuktekke. Wis pokoke ngono kuwi lah wis. Mbangane ora tenang percaya wae. Nah kan harus ngirim tentara beribu-ribu sampai ke daerah Aria di Eropa, sampai ke daerah Namibia, sampai ke daerah-daerah Afrika, sampai ke Puerto Rico, Kolombia di Amerika Latin, sampai ke Asia Tengah. Itu pasukan Gajah Mada tersebar kemana-mana, padahal belum ada maintenance kuliner yang baik. Urung ono kompor gas, urung ono, pokoknya mangane piye kuwi, tentara beratus-ratus ribu kuwi. Nah, ada dua cara. Yang pertama, ada teknologi pemadatan makanan, jadi digawe sak pil cilik-cilik ya, disangoni sak. Wis ming bondo pirang karung ngono wis tekan berbulan-bulan wis ngombe siji wis langsung wareg sedina. Itu teknik pertama. Teknik kedua itu Gajah Mada ngelatih sekian ratus prajuritnya untuk matek haji, ngirim panganan saka Mojopahit nang kapal-kapal. Jadi ngene tok set panganane langsung mlebu wetenge wong. Nah, tenan kuwi langsung lho kok wareg aku tangi turu lho kok wareg ngono kuwi. Nah, kuwi njur akhirnya di antara sekian ribu tentara yang dilatih Gajah Mada iki ana sing nakal njur waduh nek ngono ora mengirim panganan lho isone ngirim paku ya iso. Ngirim pisau ya iso, ngirim santet ya iso iki. Akhirnya terjadilah santet. Ning ada eksploitasi jenis kedua, nek ngono iso ngirim anu ora ya. Nah, iki tentara iki berbulan-bulan kejut Akhirnya SMS Gajah Mada, nyun sewu mau baten niki saged kirim anu mboten niki. Utawi nek mboten dikirim kapan nggih? Sing saking Griya pun kirimi. Anu, pengirim saking Griya, ati ora sida perang mung delok ini kita ya. Ini ide Kiai Kanjeng yang terakhir ini. Iki mung wong kecut ya ta. Lunga terus ora tau ketemu bojone, terutama Bayu sing mburi kula niku. Tapi sudahlah, ini yang penting teknologi mbah-mbah kita yang kita mulai remehkan di alam modern ini sekarang mulai dipelajari di Amerika dan di negara-negara lain. Di Amerika sudah ada fakultas metafisika, ajar tenung, ajar nyantet, ajar kebatinan, kan gitu. Asuk-suk malah pawang-pawang udan oke sing profesional saka Amerika deh. Kan gitu. Nah, saya kira keraton memiliki semua khazanah mengenai itu dan nanti dibocorke sithik-sithik ben bocah-bocah iki iso duwe profesi sing macem-macem. Soalnya profesi sing resmi wis entek, arep dadi apa-apa ora iso, ya nek iso ngono-ngono kan lumayan. Dadi ning bahaya sing sandet niku bahaya, engko Beringharjo entek panganane mergo disandet dikirimke nang omah-omahmu bendino gitu ya. Oke, bismillah. Itu kira-kira
Mari kita ingat, kita harus membuat negara ini lebih lanjut dengan belajar kepada keraton, dengan belajar kepada kearifan-kearifan nenek moyang kita semua. Kita pelajari ilmunya, ojo dolanan. Orang menang terus lho kowe iki. Ora ampuh terus lho ya. Ana hubung-hubungane urip lho ya, ana siklus lho ya. Ana kualat barang nggih Pak nggih. Ana kualat barang lho, hati-hati lho. Sak dunya sing ngerti kualat mung wong Indonesia lho. Kuwi asal usule kata kualat lagi tak doleki saka ngendi ya. Kualat is kok ngendi basane iku. Urung ketemu nganti saiki. Soale nek cara Jawa niku Gusti, kami selalu jamaah Ma'iyani yang hadir di sini itu selalu bangga dengan Jawa karena satu kata Jawa itu nek di bahasa Inggris kuwi butuh rong kalimat. Misale kunduran truk iku nek bahasa Inggris ki there is a truck going back then was jelimet leng kami sosolen bahasa Inggrisnya sangat sangat banget bahasa Inggrisnya tengeng gurune tengeng wis ora iso bahasa Inggris bahasa Arab modaro wis arep Bibel arep Quran arep kabeh wis modar musuh wong Jawa melipir ya ora ono melipir ya ora ono. Ilmu kedokteran dan kesehatan tidak ada yang sedetail Jawa. Ning Jawa nek wong barat iki ngertine perutnya sakit, ngono tok. Ning nek wong Jawa ana bedane senep, mules, suduken, sebah, ana dhewe-dhewe. Kembung mbededek sejeneng. Ora iso dipadake. Kowe kudu dadi wong Jawa sik iso ngono kuwi. Lara wae ana sing perih, ana sing jarem, ana kemeng, ana linu, itu keju, jimpe, pegel, oke banget. Dan itu tidak bisa diterjemahkan karena tidak tersedia kosakata di bahasa apapun yang lain. Nek dijumlah oke banget niku Bu, bapak-bapak, apa meneh ibu-ibu duwe panganan macam-macam nganti kontol kambing yo. Ono kuwi panganan kontol kambing ki ono kuwi ya Allah. Ibu sapa lho biyen sing gawe kuwi. Kok ya tekan kuno ten Jombang niku enten bol Cina. Dadi ana panganan rada abang-abang bridut-bridut niku ndur dijenengi bol Cina. Niku ten Jombang. Kuwi mergi saking mangkele karo Cina. Wong Jombang iki sregep wiritan, sregep selawatan ning melarat terus. Cina kae wis mangan babi ngombe dilut wis sugih. Akhire mangkel dodol panganan jenenge bol Cina. Wajar Gusti Allah diwales. Cina lah ya wekku ngono jare Gusti Allah kowe rasa njur ngebol-bolke. Akhirnya Gusti Allah ngangkat Abdurrahman Wahid jadi presiden, memberi angin kepada Cina, Konghucu semua diakomodasi dengan baik. Akhirnya Cina Jombang do kendel atine. Kowe ngebol-bolke aku 40 tahun iki tak males ki saiki. Akhirnya Cina nggawe panganan abang-abang ning rada ireng sithik dijenengi bol kaji. Boleh Pak kaji. Karo kowe. Kuwi wong Indonesia iki ono wae sing ora-ora iki lho. Ngoten. Bismillah. Oke, bismillah sekarang. Sekarang tidak pakai musik, sekarang cukup pakai terbang. Kita mohon kepada Rasulullah untuk ngelekke awake dhewe salah-salah, tapi diewangi oleh syafaatnya. Kita kemana-mana ditemani oleh syafaat Rasulullah. Apa tahu syafaat itu hak tawar, daya negosiasinya Rasulullah kepada Allah. Kalau kita memohon, maka kita dinegosiasikan oleh Kanjeng Nabi kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan keistimewaan DIY, keselamatan seluruh DIY, seluruh Pulau Jawa dan Indonesia juga menjadi bagian dari daya negosiasinya Rasulullah kepada Allah. Mudah-mudahan kita diselamatkan oleh Allah, rakyat Indonesia dijunjung oleh Allah, mergole menderita wis ra kurang-kurang, wis kesuwen nganti penderitaan wis ra krasa. Gitu? Wong Indonesia pun ra krasa menderita, ra krasa sedih. Akhirnya bahkan bangsa Indonesia adalah pakar penderitaan. Nanti kalau dunia mengalami krisis pangan dalam 2 tahun lagi, sing guyang-guyu cengenges-cengenges ming wong Indonesia. Karena orang Indonesia itu begitu makmur, begitu ada sesuatu yang mudah, dia ora ketok nek jagoan. Nek begitu kere, ku ketok nek jagoan. Nek wis kere ora duwe apa-apa lagi ketok nek wong Jawa ki ampuh.
sembarang iso dimut, sembarang iso dipangan. Ora ana beras, jagung, ora ana jagung gaplek, ora ana gaplek enceng gondok, ora ana enceng gondok, sing penting bunder-bunder. Orang bunder akhir sepatu, sandal, kulit akhirnya dikelumpukke, di ngene-ngene, diumbah, goreng, dadi krecek. Itu wis apa wae. Nek kangelan ngemut boto, iso wae ngemut boto wareg ya iso. Bismillah, wong Jawa kok kan itu. Jadi orang Jawa itu ahli penderitaan dan orang yang muncul kependekarannya di dalam keadaan yang kritis. Itulah orang Jawa. Dan orang Jawa itu ciptaan Allah yang sangat spesial. Oleh karena itu di seluruh dunia itu acuan utamanya adalah kalau Anda masuk internet, Anda masuk komputer, Anda tidak bisa masuk ke software apapun tanpa diantarkan oleh JavaScript. Ya, JavaScript ini di Mac, di software apapun dia memerlukan itu. Kalau tidak ada JavaScript, nek ono ming Thailand script ora iso. Nek ono Jerman script kudu JavaScript. Mulane Israel wedi tenan karo wong Jawa insyaallah, mulane kabeh jenenge dikai Jawa. Ibu kotane Java, Tel Aviv. Semua kantor-kantor Israel itu pakai kata Java semua karena mereka tahu perlindungan terakhir kalau mereka nanti dikalahkan oleh kekuatan-kekuatan baru, mereka lari ke sini. Maka Hitler pun begitu dia kalah perang, dia lari ke Sumbawa, kemudian kawin di Surabaya, meninggal pada tahun 76 di Surabaya, dan 2 tahun sebelumnya sudah masuk Islam. Sekarang di kuburan Ngagel, matinya di Rumah Sakit Karangmenjangan dengan nama Dr. Po. Tapi indikasinya semua Hitler. Dan Hitler tahu hanya orang Indonesia waktu itu negara yang berani bersikap kepada Amerika dan Yahudi, maka dia kesini. Itu Hitler rene. Ning kene ya mung kalah nek karo wong cilik-cilik kalah. Itu Hitler. Jadi rasa semelang. Israel wedi karo kene, sak licik-licike wong Israel, wong Yahudi sing luwih licik wong Jawa. Siluwe urik, siluwe medeni wong Jawa. Wis diapusi. Saampu-ampuhe wong Yahudi paling ngapusi PBB, ngapusi Pentagon, ngapusi Washington. Ning nek wong Jawa ngapusi malaikat lho wani. Ning ngarepe Ka'bah urik lho wani. Dodolan kapitalisme ning ngarepe Ka'bah wani. Jamaah haji diseret kon ngambung, setelah ngambung dikentol 500 dinar, 500 apa rial ngono wani nek wong Jawa. Ki Gusti Allah gede-gede iki dian iki aku iki gawe menungsa ora ngono kuwi ya ning iki kendel tenan iki wajane. Ki mesti anak turune Israfil karo Israil. Guyone ngoten bismillah. Sekarang kita lantunkan bersama-sama dauni unaji habibi wala ta'duluni wa adli haram. Saya mohon semuanya ikut. Ini ya Rasulullah, kami hadir dan kami mohon kehadiranmu pada majelis ini di depan masjid besar yang punya sejarah, yang lambat atau cepat akan kita pelajari kembali, kita renungkan kembali struktur semuanya di sekitar keraton, masjid, pasar, Beringajo dan semuanya ini kita pelajari kembali untuk membangun Indonesia baru yang segera akan datang waktunya. Amin ya rabbal alamin. Zainul satu suluk dulu. دعوني أناجي حبيبي ولا تعدلوني فعاد لي حرام تعلم بكايا ونحيا حمام وحد عن سجوني
وخذ عن سجوني دروس الغرام دعوني أنادي حبيبي ولا تعذروني بعد الحرام دعوني أنادي حبيبي ولا تعذروني بعد الحرام ولا تعذروني بعد الحرام لاموني بحبك رحموني لاموني بحبك رحموني يا قرة عيوني عليك السلام فؤادي Allah. فؤادي لنحو المدينة فؤادي لنحو المدينة هام وقلبي تولى عليك السلام دعوني أنادي حبيبي ولا تعذروني بعد الحرام دعوني أنادي حبيبي ولا تعذروني بعد الحرام ولا تعذروني بعد الحرام. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Ya, bismillah. Mudah-mudahan gini, Rasulullah ini kan sejarahnya tidak hanya dari abad 14, dari abad 14 ya, 47 ya. Rasulullah sejarahnya sejak Nur Muhammad, sejak Allah menciptakan makhluk pertama yang disebut pure Big Bang, yaitu di dalam tarekat Islam disebut Nur Muhammad, cahaya yang terpuji. Kelak baru kemudian terjadi putaran-putar, terjadi sekian miliar matahari, tata surya, galaksi-galaksi, di mana bumi ini merupakan bagian dari pinggirnya galaksi Bima Sakti. Tapi sebenarnya aslinya bumi ini tidak dari galaksi Bima Sakti, tapi dia dari galaksi yang lain di sebelahnya. Kemudian dalam putaran alam semesta Ars al-Azim tadi mengalami pergeseran-pergeseran sehingga dia akhirnya menjadi bagian dari galaksi Bima Sakti. Iki ngomong-ngomong sing ora-ora ben lali utangmu kabeh. Nah, sebelum kita mohon kepada Bapak-bapak, pada Gusti Joyo, Gusti Prabu, Pak Wali Kota untuk juga ikut merenungi dan memberi wawasan-wawasan bersama-sama, saya ingin seluruh alam semesta, Allah, Rasulullah, dan semua kesadaran yang luas-luas itu kita kuncupi, kita lokalisir dengan kesadaran bahwa kita ini bukan orang yang di luar Yogyakarta, kita ini orang Jogja. Nah, nek Jogja ya beda karo Jombang. Saya ini orang Jombang, ning wis ning Yogya 43 tahun Pak Wali Kota. Saya 43 tahun, ning yo tetep urung iso ngomong Yogya tenanan. Tadi saya metu pisuan-pisuan tadi. Jadi kalau saya kadang-kadang metu misuwe itu sebenarnya kearifan dari Jombang. Nek wong Yogya ora ngono-ngono kuwi, nek wong Yogya halus-halus, nek wong Jombang iki nek ora ngono kuwi malah dianggap wong munafik gitu. Nek ning Jombang ngono kuwi aja meneh kok ngomong sedina wong khotbah wae dikomentari kok mriko. Khotbah wae dipisuwi sok-sokan.
Para hadirin yang berbahagia, yang dimuliakan oleh Allah, kadal mulya kadal. Nungguin yang Jombang ngoten niku. Jadi jamaah yang gerundal. Jamaah Jumat yang berbahagia bagian dasmu ngawur. Wah utang wong pokoke ngoten niku kula niku mboten purun pengajian ten Jombang. Ala aku kae cangkeme kae mesti macam-macam momo wis ora. Mulane Gus Dur kae ya ora ampun ning Jombang ora ampun, ora ana wong gumun nang Gus Dur ya ora ana. Wong Jombang ponari kae wong Jombang ora ana sing berobat runu kuwi wong njaba kabeh. Nek wong Jombang mesa-mesa malah ponari ya diparang ya gitu kan. Itu wong Jombang wis wong edan wis setia. Mulane dadi presiden ya ora cocok, dadi kiai ya ora cocok. Cocoke ya mung ludruk niku. Oke bismillah. Supaya kita merasakan lokal Jogja, Gusti nyuwun mohon izin teman-teman biar membawakan medley Ngayu Jakarta Hadiningrat saisa-isane supaya cukul dan tumbuh kembali rasa kejogjaan kita, baru kita punya kearifan dan kecerdasan untuk bicara lebih luas tentang Indonesia masa depan dan lain sebagainya. Nyuwun sewu, ini teman-teman membawakan medley Ngayu Jakarta Hadiningrat.